Bersama gue kena semare. Kali-kali ngendika, misalnya lai. Rumah sana mengkuliah. Orang apa? Terus laporan Pak Dalang putih Pak Dalang, sing ganteng banget. Ya percaya kayak Semar kayak percaya. Baru Mas Dalang. Nomor sing jenengan dina kene, gon kene. Kulo sing ganteng apa sing Sing ala? ganteng Pak. Oh, sing ganteng. Oh, itu copot ini. Copot ri mawon. Lah niku le bukan dicopot. Iki Si gantengnya Sarawita. kemarin iki Pak. Mas Dalang kowe jadi lo Niki jenenge Dawo. Ngawur. Niki Semar. Nah. Pun monggo. Ayo kecelakaan Moni. Dalang kecelakaan Moni. Tanggal. Anda. Jenengi Moline dengan moline iki Mas Dalang. jenengi Dalang Dandong. Oh, suarane. Suaranya Semar. Suaranya niku lai. Tak solong dingin ya. Ya suruh. Semoga sih birunya cinta nengu. Tayang aku dari dalam tayang Mas Dalang. Berisik. Langit gelap-gelap, bumi pada jongjon. Bumi pada jotak. Pada jongjon jongjon. Terima Mbak. Lai. Mas Dalang menjoplos baik nomor-nomor. Aku tugasnya Dalang. Tapi wis dibayar kan joplos baik nomor mending minggat. Karena kalunjar kowe akeh tamu nang kene. Aku minggat ya ora apa-apa karena wis dibayar. Ya wis minggat bae ngana. Jangan nang kene. Siap. Aku minggat kowe iki nge. Oh. Ini gajah banyak ini Pak Lurah. Bayar. Iya. Udah dewa tinggi bike. Main ya, anak muda Dewan Libik ya. Apa? Ya sih Jane. Dalang oke lo lebih terkenal kok. Dalang apa? Hah? Dalang apa? Dalang gemblung. Dalang Dalang apa? Meneng. Selamat dalam arti. Oh iki Mas. Mas Dalang. Sajane napa kawon? Kok ganti. Beri apa ya? Apa maling? Madosin apa maling? Tok jejer balang. Nah, dijejer bae. Semua tabu. Tampune wonten 3 wau saking perwakilan rakyat dijejer wayangnya telu. Kurang ya nyong dijejer kono Mas. Ana sing dike ora kowe. Mulai kereta mau ketemu nang kadese. Mesti ubiken bakal. Makan berapa? Nah, niku setunggale segede. saya. Nah, niku Mas Disti sing niku nggih. Nah, Pas gue gede dhuwur kayak jenengan.